Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, bos. Ya aku ceritane ke pas ngare celuk mae, bos. Kalau ngeterno. Ngeter apa, Mak? Gedang, bos, gone ketua SKC. Jika terus ngarit celuk permae mau ngeter gedang go mae SKC. Iki lho gedang ya. Iki lho karo kluweh lho. Kluweh. Akeh men. Ya gedang gak mene jan iki ya. Terus piye gowone engko? Kayak ngarep oleh. Tuh iya, engko pecah ora iki. Les, tumpang motor les, kono les. Ana sing mateng. Enggak tau tumpangno. Dia desa kuwi. Madoke. Piye, Mak? Ada apa, Mak? Dia desa. Iki lho saken. Apa ki dipoteli ngono ya, Mak? Kau le. Langsung. Desa. Dah, sakit les, juga les. Sakit. Tuh ning etan. Teng sakae. Lah ulang ngurimu. Kuwi digoreng kena. Lah iya. Edak wis budal. Sing edak wis budal. Sing tuh, oh, kemarin wis budal. Ya kayak ngene lho, les, tempat ngisor kene. Sing lanang. Ngene lho, ngene ya. Oh, Mas Didi budal. Yo kok dari kono ae. Bos. Terus ada jujung del ngono lho. Jujung kan anune iki. Bos. Apa ora pas niku. Musik to, terus urung kok ngene lho. Yang wis sing lebokno. Bos, ini gedang ya, bos. Stoke. Dang apa-apa iki. Murat mari to. Terus, Bos. Angel meneng kebun ngene. Terus raseti. Boleh gedang, Bos, kayak ngadai apa ya. Terus, Les. Wes, jujur kayak motor kono. Lah. Jujur kayak motor lho. Cahaya ini tapi Taling di ini lho rumput Jepang set. rumput Jepang ini di Mak, renek rumput Jepang, Mak. Kuwi rumput Jepang sih sak itik lah bos. Iki nah, Les. Kene si cerdas. Selek. Selek sate. Is. Loh. Bos. Kemana ya budal? Karo. Lah iki ngene lho iki ceritane mau pengantar ning omahe SKC gedang karo apa Mak ke? Kluweh Mak ya. Iki kluweh, Bos. Iki jangan kluweh, Bos. Kono kene lho menak. Dadi sitok. Tunggu menak. Ngono lho. Tengah-tengah gini tuh, Les. Saya kluweh iki jane dhewek ngono ya. Rumput Jepang. Walah, suduh wes. Kita les. Bos, beli rumput Jepang, Bos. Rumput Jepang. Lah, aku lah. Rokokmu, Les. Di rokok kok. Mak. Aku lihat rumput Jepang tuh 2 kilo. Sok malah rokok di. Tuh, Bos, kan belis, Bos. Belis membantu mae. Belis bantu mae, Bos. Lah kok lho, Sing lanang wis karo, oh jajal piye iki karo. kok piye? Ya kok takok pene wong mesti budal ya ben kok pene kek omahe kono ya kek jero omahe to. Pene wong jenenge Raro to, Mas. Wis budal kurung ya Raro. Piye Les ya? Ya ora Les. Kayak di Les yo kek ngarep kono Les ya. Ha Les. Malah menenge lho belis iki, Mak. Yo. Kok malah Rokok kok. ngerokok iso mong kali.
Belis kok. Dibel-bel kene, Les. Ngono lho, le dubet-bet. Ku guling ora jajal engko kon. Ku lagi kau bulu guling yo. Lepot to kene mau. Kagak tak dungakno aman, Mak. Makane wis suluh, Mak. Engko tak digoreng nggo bakulan Mbak Rin. Yo, kene. Ke tengah-tengah kene, Les. Iso ora, Les? Lo nulis kok. Pota kabeh gak paling aman, Les. Aman, Les. Perang itu, Les, ketoke. Wes, ya ngono lho ya. Engko dilanjut lagi kalau sudah ngomai SKC. Ya ki lur aku wis teko ngomai SKC lur. Ngeterno gedang karo delok iwak. Iwak iki. Iki iwak iki. Meruyuk wis dipakan kaya apa iki? Main apa iki? Tuh bos, kolam SKC. Iwak nila. Karo apa iki? Wah sih. Betul sih Wak itu memang biar nih loh. Royuk. Ini bos. Sekarang dulu kandang bos. Ya apa tuh manuk gila? Lesu bi tuh manuk gila. Oh ke bos. Kandangnya yo. Tapi sekali. Itu cempene gitu. Sit menegus ya. Luas ombo kandang. Kandangnya SKC bos. Nih itu sih gede. Bebone. Yang ini lur. Nggak kandangnya pasan iki lho. Wis. Entar apa to, Geng? Lah kadang lo, Geng. Lah kadang. Tuh di bos kandang. Kita, Geng. Sindi didol kok senane tenan ora kuwi lho kok. 5 juta. Ipoel bisa ben besaran. Oh, besar jelas payu to kok. Lah iya. Wis sing edok, Geng. Gedok. Ah, tapi. Ayo. Cepat tuh deh. Kok kopet ngono lho. Sak bocah piye to? Kuwi anakane, Geng. Iki anak iki. Anak sindi. Anak sing kuwi. Anak iki lho sana iki. Oh, tutu wiji PI barang kuwi ya. Bentaro. Benro jenenge. Oh, jenenge Gendro. Kok enek mah kok dijenengi ngono kuwi ben apa? Benro to. Wedhuse ya? Nak kaki metu cara Piye? dipakeni jenenge sapa? Oh, Bin Kambil berarti yang ngelor dhewe. oh, kuwi tak bini kuwi. Ya. Jenenge wi. Lah jenenge to. Win. Memenak iki sombong lho. Ombo biasa. Iki gawe iki tak urake jane lawange tagih ngene iki lho jane. Nek aku kurang ombo lho. Piye ini, Mas? Kuwi nek kurang ombo lho, Geng. Iya. Telu to. Telu. Lanang stok itu loro. Anakane lanang stok. Keturunan Sumben. Meteng loro. Urung tak kawin. Urung gelem, Baru dhewe siapa to? Kawinan tuh piye? Kowe. Lah to kok. Kok malah kok aku. Malah apik lho. Lho PI lanang PI lho piye lho. Lanang lho Lanang wedok kok. Mbok. Wedok. Wedok. Wedok lho. Support. Aku jane mulai sing edok angin sing gedhi iki lho. Kan turunane gedhe-gedhe lho, Dus. Geng. Lek sono dus kacang padha dus kacang. Aku ki cilik edoke ngono lho.
Aku gelas gede pisan ngono lho. Tawa. Tawa tak anu iki larang aja. Gelas sing Jawa ngene iki lho, dedok ngono. Boleh ora wis kuwi sing gawe kandang sik sampeyan. Minggu lima. Iya toh. Nah iki luas gak orang anu to iki, ora bocor. Gak zaman, tapi nak waktu ini ketampon. Kulon. Ya iso karo lok wi angine wi ya. Nah, angin. Ya tutupi nganu to jane. Terpal. Mana? Iya, jangan. Ki mana opo nih? Tunggalin dikit. Mana? Wis ngono lho ya ki vlog pagi hari ini saya sebagai pengacarno gedang nggone omahe SKT. Wis Bujeng. Pak Didi Adus. Jangan lupa YouTube Kena Warjo di like, di komen-komen. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.